Kok wis nyepaki uga rempen iki ate beberan tapi. Sukaku, sukamu juga. Mas mau milih penyanyi nggak? Oh iya, ya cus gak lah ya, monggo. Gak dijawab sakit hatiku. Ayo, Mbak An. Beat. Garsiman. Beat.
semoga ya, Mas. lancar rezekinya. Lho sing biru karo abang ora mawekna maksud piye? Lho kan ndodoket panjer. Kayak ora nganggo panjer ora tak weki malah perawan tak ajakna ora maweki sing biru. Gue tandain lo. Ungu terong. Gue tandain lu. Ya Allah, saking lomone aku ya, Nduk. Iya, bengi iki kelomonen iki. Ayo wis ra apa-apa, sing penting untuk ijazah saka bapakmu, bosmu mau sing saka Minang. Jobruk. Jobruk Saka Besawa. Oke. Lagunya apa nih? Besawa gala-gala. Oh, monggo. Tambah diganti dong. Apa? Tak harus memiliki. Ya, oke. Yuk, nyanyi lagi enggak, Masih? Yang minta gala-gala mau nyanyi enggak? Mau. Full sing song Mas sampean Mas bengi Iya iki, Mas. kulino rom. Sing gendut lali jenenge iku. Pokoke ya tak tandain aku wis apal jenenge Mas Gemoy nang gak gelem nyawer bengi iki. Wong tergambang roh aku lah. Seheling ndek mang mula tak lirik nang aku gak dilirik balik kok, Nduk. Monggo Mas. Ada serigala-gala yuk, cus.
Ora entuk. Ya wis. Rentok los mas. Sudah siang. Sudah malam mas. Siang malam, Aku Mas. disangani Mas Gemoy tergambang Lara. Oh iya, terima kasih Mas Gemoy. Sak bonus kalih ngranti Gusti Putri. Tak harus memiliki Mesari. Iya. Aku tak pamit kalih Pak E, Bu E, Mbak Uti, Mbak Uti, Mbak Kakung. Mugi-mugi saged pinanggen meleh. Njing-njing lumantar wonten caket kemawon. Nggih, bulu Jawa. Jawa bulu. Jawa bulu. Bulu Iya. Jawa. Ya. Bulu Jawa jadwale. Ya iku bulunya sapa ae, sing penting sesuk Wong nang kono. Jawa. Oh ya, cus monggo Mesari. Iya Mbak Aram dalu. Kyong racun. Sesok Mas nang bulu Jawa Mas. Bonus. Yang pulang ya Dieti.
ketemu nang ndi mau Cin? Bulu Jawa cedak ya. Sesuk los pokoknya Mas. Nek mau warai los aku los. Monggo Ndara. Sampun Ndara. Ih, sampun. Wonten dawuh Ndara. Lho, menika sampun dados kewajibane kula lan abdi-abdi sedaya lho Ndara. Nggih. Nggih. Kangen karo Kang Rama. Kewajibane kathah aja dirasani. Nggih, dereng rampung kewajibane Ndara. Mbok nenali Ndara Katen menika kaya kewajiban lan masisan golek bojo. Piye, Bro? Kengko nimbal, Bro. Apa? Senengane anggere ibu kok itung-itung ae iki. Wah, kurang siji anglopmu. Ndi? Tansik. Sapa ya? Roh ae bocah iki yo. Kowe salah nduk timbangane dhewean bentan kok. Wis padha rampung urung. Ayo, Nduk. Aja lali ya bagi aku. Weh. Padha mlunduk. Pangapunten nggih, Mo. Iya, Jas. Sedaya para abdi menika boten gadhah undang-undang kalian panjenengan. Kula ingkang nyuwun pangapunten, Rama. Ora dadi kaya panopo. Kabeh para abdi wis padha manut kok. Ngateni piye? Jas, Iki paring dawuh, Mo. sing di pangapuramu aja nganti kaget ya. Kaget. Perkara pripun ki, Rama? Ya mung perkara Rama iki temukono ing kepatihan. Nggih boten kaget. Ora. Pun abad gentianipun dijamin kedumugi wonten ing taman sri kepati. Mergo Rama nguwatirake lawan sliramu. Kuwatir kalian kula. Iya. Babakan menapa? Pak sliramu ora putrane Rama sing siji wong wadon sing wayu dhewe. Nggih. Mergo ngopo? Napa, Rama? Wektu dina iki Praja Majapahit lagi ora tentrem. Lu sewu, Rama. Majapahit boten ketrem. Iya, Kawisipun menapa ki, Mo? perkara tijane Urubisma Kinajingga. Nggih. Rama nguwatirke kelawan sliramu. Kok menawa mengko ana pawongan sing arep nyolong kowe tak piye? Dadi Rama temeka ning kene. Oke, kula nggih matur suwun sanget kalian panjenengan. Menawi penjamin kang sami gadhah dateng kula, Mo. Lho mesti bae kaya ngono lho, Jas. Rama iki gematine mbok nek karo anak wedok. Nanging Rama. Nanging apa, Nek? Kasunyatanipun wonten ing kepatihan menika boten wonten menapa-napa. Kahanan wonten ing kepatihan diadem ayem tentrem. Wis ayem ya, ora ana apa-apa. Yen kaya ngono Rama tak sarese mergo Rama kesel sowan ning Praja Majapahit. Nggih, monggo, Ros. Nanging Nggih. mengko yen ana tamune lanang sing murba Rama, nek tamune wong wadon murba kowe. Oh, ngaten nggih. Ngono ya. Monggo, Ros. Sing ati-ati ya. Nggih, monggo nggih. Monggo iki dina. Kula ingkang sowan. Lah ora kena panyawaku to. Lamun ana wong bagus ora pengarepanku. Ampun kelangkungan anggenipun ngalembono dumateng kula. Jebul iki mau ya menungsa. Tak kira iki mau ora menungsa iki. Kula niki nggih menungsa lumrah, boten bangsa krajiman. Ning aku kaget banget mergo Kaget apa? kados pundi? Lagi sepisan iki aku mangerti ngono bagus kaya sampeyan. Nanging mengko dhisik. Ora teges aku tambuh. Sapa sing dadi jenenge? Dipun manuhaken kula pun damar wulan. Damarulan. Ngaten. Yen ora disaurake. Aku Anjasmara. Putrane Rama Patih Lugenti.
Kusumaning Ayu Anjasmara. Mengko dhisik Kakang Damelan. Kados pundi Kusumaning Ayu? Nanti sampean ki mlebu ana ing kepatihan kene. Jane ki ana migati apa, Kakang? Estunipun kula niki badhe ngupati Damelan. Golek gawean. Katen Kakang Damelan. Kusumaning Ayu Anjasmara. Yen perkara gawean sampean dak rasa dadak kuwatir. Rego apa? Ning kene aku bakal netulung karo sampeyan golek gawean ana ing kepatihan kene kok, Kakang. Saestu Iso. gawa kaleresan. Mbok bilih kula pinanggih dumateng panjenengan kapara badhe sabyansa dumateng. Jas. Sampeyan rasa dadak kuwatir. Jasmara. Aku sing bakal matur marang Kanjeng Rama supaya Jas. sampeyan digene gawean yo Kakang Damelan. Ayane Mugi ana kemawon. tamu yo, Jas. Kula angsal pegamelan wonten ing pepatihan. Jas. Kados pundi? Jas. Karo sampeyan lho, Kakang. Jasmara. Ampun terus. Ya piye pancen yo bener. Oh ngaten. Sampeyan kondo, dari sampeyan wong saka desa. Leres. Sakit kok, kula kok dijepet. Rama mau wis kandha apa kelawan sliramu? Nggih, meja menika mitugas kalian kula. Nek ana tamu, Wonten tamu, tamunipun wujudipun kakung Kakung, kejayan Purba. Rama sing murba. Menawi tamunipun putri kula Rama. Putri, sliramu sing murba. Iki tamune putri apa kakung? Kakung kok. Kakung, wis rampung durung? Dereng. Durung? Dereng. Durung. Kepareng kula srungut nggih, Mbak. Arep ndeh. Nggih. Iya ora apa-apa. Kenal tepungane sing rada aglek ngono. Kula kuwatos Wonten menapa, Kakang? menawi sedharma panjenengan paring duka dumateng kula. Ora, sampe rasa dadak kuwatir. Kanjeng Rama kira bakal paring duka karo sampeyan. Jas, Sampeyan kok mau sampe sembuyan Lah pripun? Anjasmara. Enggak wonten salebetipun manah sak sampunipun kula pinanggih bocah iki. dumateng panjenengan. Jas. dari aku teteh. Menawi panjenengan kados Hei, Napa Rama sakit? lho tepungan kaya setahun lho. Aduh ini sakit tuh Rama. Udah mlakune telekenek. Wis rampung urung? Ampun, Mak. Wis, Nggih. dan Rama iki ya sing murba. Nggih. Bener jenengmu Damar Wulan. Aku patih Lugenda. Aku mang bar turu. Bar makani pitik, mlaku tekan kene. Wah, aku mang menek wit klopo. Kaget kula Mak. Lho, rumangsaku aku sing dijak omong iki mang masaku basa isyarat. Woi, oh nggih minal minulya. Bener, kamu sing jenenge Damar Wulan. leres kula pun Damar Wulan. Golek gawean. Mboten lepat Bocah saka ngendi? saking dusun Paluombo. Saka Paluombo. Ijih duwe wong tuwa. Tasih. Ibu kula paring asma Palupi. Menawi sedharma kula nalika semanten pepatih wonten ing Praja Majapahit kang aran Patih Maudara. Ate mau doro. Jas, Ki dawuh-dawuh, Mak. iki Damar Wulan golek gawean. Mergo ning kepatihan ki gawean wis ora ana. Ya sing gedhe pangapuramu mergo wis ora ana gayane balik. Menawi kados ngaten Ora kula usah nyuwun golek. pamit. Wis sing ati-ati. Damelan. Sampeyan karo ning ndi, Kakang? Badhe tumuli wangsul wonten ing Karang Pradesan Kusumaning Ayu. Apa dadak susu balon ning arah pradesan? Sampun cetha mbok bilih wonten ing pepatihan mboten wonten pedamelan kanjeng kula. Wis entek, Jas. Ono kok, Kakang. Apa saestu? Ono gawean kanggo sampeyan. Mula saka kuwi, tenono sawetara ya, Kakang. Monggo Kusumaning Ayu. Rama,
Pan. Akeh Napa napa? Lha sewu ki Rama. Langkung prayogi suwinanipun Damarulan menika dipun tampi kemawon Rama. Lho kok tampi-tampi sliramu ora ngerti nek kepatihan wis ora ana gawane. Wis entek. Wonten Rama. Apa? Wonten ing kepatihan menika wonten pedamelan kangge Kakang Damarulan. Gawean napa Napa nek? pedam menika kalih pian? Dinten sak menika Majapahit lan Blambangan nembe kemawon ayun-ayunan pun. Iya bener. Kamangka wonten ing kepatihan menika dereng wonten prajurit ingkang jagi regol. Langkung prayogi suwitanipun Damarulan menika dipun tampi dados prajurit jagi regol mo. Jaga regol. Nggih. Ngono ya. Lah nggih. Ya. Damar Wulan, Paring dawuh. bejamu. Wong Anjas Mara iki wis ngelingke karo aku. Ana gawean jaga regol. Jagire. Gelem Kula sagah nglampahi. pepuntone jaga regol apa? Jogo rego. Kula kedah jagi kawilujenganipun panjenengan. Ngono. Ning siji Kados ana syarate lajeng syaratipun jaga regol. Ing mangkone yen to ana pawongan sing kepengin mlebu ana ing paribulan yen ora nggawa tapak aspane patih lugender ora diparingake. terwaca sedaya pangandika panjenengan. Mila kanthi menika ingkang abdi nyuwun pamit badhe miwiti kewajiban. Kaya ngono, sing ati-ati ya aja gawe gelaning patih lugender. Hati-hati ya Kakang Damarulan. Nyuwun pamit kusumaning ayu. Krasan-krasan kan Krasan. Dadah Kakang. Kakang Damarulan dadah Kakang. Dadah Kakang dadah. Hei, Aduh sakit Rama. Damar Wulan iki wis ora ketok kok amen duda, dada. Wis lega kowe. Rama. Apa nah? Cilaka-cilaka piye nah? Dan kalau wau ngendika kalih Damarulan. Heeh. Sok sinten kemawon boten dipun keparengake mlebet wonten ing kepatihan menawi boten ngatonake tamu asma panjenengan. Kamangka Rama. Dinten Iya. sak menika kadang kula layang sita layang kumitir. Nembe kemawon tetegaran. Nah wangsul wonten ing kepatihan menika kados putih. Jalaran napa? Kakang Damarulan menika boten mangertosi. Sinten to kadang kula kekalih layang sita lan layang kumitir mo? Oh, iya ya. Lagi. Kok upama ndek mlebu ning parigolan kamangka ora nggawa tapak asma. Lah menika leres langkung prayoginipun tumpake. Kaya ngono. Ayo yuk.